ngabani sapa? Sing tak abani Bagong kowe aja sambung sik, Reng. Malang kadak neng tengah delanggung. Ya, Gong, Wangsulana. Ya aku anak Semar kang wuragil ing kacepotan omahku. Ya aku iki Bagong. Kowe bisa mangsul iki rak. Sebabe jenengmu tiba taling tarung, ora. Saiki upamane aku, Gong, sing ditakoni Petruk tembange gambuh kaya marep mau. Oleh mar gawe karangan tiba tarung piye? Lho, bisa wae. Wong aku ahli seni, ahli sastra, ahli budaya kok. Ayo Kang Petruk, balenono. Lho, boleh. Lah sapa kowe gemblong? Upamane kowe wakile Gareng lho, Gong. Iya. Malang kadak neng tengah jelanggung. Ya aku anak Semar kang sejati. Lho ya cocok lho. Mluluk tiba ya omahku. Ya aku iki Garong. Kowe malah gegabah nyang aku. Wong jenengku Gareng kok diceluk Garong. Ora sebabe rak perkara liar tiba taling tarung ta. Marga yen tiba reng ora wurung sukon mulane ora cocok. Lah iya, kuwi gampang dirembuk. Sing marake gregeten aku ki mung nyawang selagane Ndara Janaka upama aku waniya. Jengkar sangka kasatriyan. Ora pepoyan garwa putra, ora nyuwun palilah ingkang raka. Ngawe para panakawan kang mung weruh ing grubyuk nanging ora ngerti ngrembug. Bareng wis tekan tengah ngalas, kendel semedi seklimah. Ora ana sing dipengendikake. Lah sebab saka kuwi sak temene aku ki wah lek ku ngrangkani, Reng. Marga wong meneng kuwi malah angel tangguhe. Meneng sabab saka duka. Meneng sabab saka menggalih. Meneng wis dasare. Lur angel to. Ning beda menenge Gareng ki rong perkara. Perkara apa? Gareng ki ketoke menang-meneng jane gendeng iki, Kang. Kowe iki jane malah mangenyek karo aku. Padane wong tumungkul. Pesemon tumungkul ki ya ngewohke lho, Kong. Upamane piye? Tumungkule Ndara Janaka. Tumungkul pisan pancen pesemone wis tumungkul. Ping pindho tumungkul migatekake kang perlu-perlu. Kaping telu tumungkul kanggo pratihna yen doyan gawe kang siping pamrih. Gareng ya ngono. Tumungkule ning mung loro, nek Gareng siji nyawang dalan endi sing rada halus amarga yen akeh krikile bubule ndak lara. Lah tumungkul sing angka loro mau Gareng banget ngati-ati ngendi sing ana tegesan arep digembor. Wah, mbaya aja banget-banget, Gong. Olehmu kegabah nyang wong gerang. Lah kaya kepinteramu apa le banget-banget temen. Arep kowe ngaku pinter njero langit iki kepinteranmu ki mung ana sak ngisoring telapak aku. Mula sikilmu jinjet ngono. Gareng ki senengane malah ora kajen. Wong Bagong ki senengane merceka sing ora-ora malah dikandhani sing ora perlu-perlu. Yen pancen kowe bocah ngaku wegih kang sarta pinter, apa kowe bisa nampani cangkrimaku? Lho, boleh. Dasarmu apa? Ing atas nyang alas kok cangkriman. Kowe kudu ngerti. Ndara Janaka Lesmedi iki ora karuwan dina sarta sasine besok kapan taune ngene mudhar. Mula kanggo nylimur saiki cangkriman. Yen pancen kowe bisa mbethek cangkrimaku, nyata kowe sawijining muda kang ngungkuli werda, adi sing ngungkuli kakangne. Kena. Aja meneh cangkrimaning menungsa, cangkrimaning dewa aku bisa mbethek. Lho.
Aja meneh cangkrimaning dewa, cangkrimaning jim setan aku iso mbethek. Lah wong cangkrimaning putu kowe aku iso mbethek, Kang. Wah, bocah ki ora urus. Kowe cangkriman karo Bagong sing ati-ati lho. Sing ati-ati lho, Reng. Lah iya ngono. Sing pertitis lho. Iya, aku arep cangkriman ning bethekmu kudu maton. Yen ora iso mbethek tatamu apa? Sarungku peeng. Tenan? Iya. Ana gunung ganas tumumpang sesek winengku rinubung saliring kekembangan lan gegodhongan ana ceplok salokolan mas mung nyeparo. Ayo betheken apa? Pikir, Gong, sarung lho. Sarung ki abot lho, Gong. Coba regane larang sarung ki perabotmu. Kalen ana wisan, Kas. Mun aku ora iso mbethek ya sarungku peken. Ana gunung ganas tumumpang sesek winengku rinubung kayu kekayon lan kekembangan tineplok ing salokolan mas mung nyeparo. Kuwi apa? Kuwi Saputrimu ora ngerti. Wis ora ngerti. Yen ora ngerti tak bethek dhewe. Ana gunung ganas ki tumpeng. Lho, kok gunung ganas? Tumpeng ora bakal lumur sedina sewengi, mesti bakal dipangan. Ora ganas to dirgawe gunung, wae iki tegese ganas. Rinoban sarta rinubung gegodhongan lan kekembangan kang monto-warna mau wujude gudangan ya kuluban. Tinumpang sesek winengku, tinumpang ing tambil wujude kaya sesekan pring nangging nganggo wengku. Kineplok seloko lan emas diwenehi ndok nyeparo-nyeparo sing putih kuwi selakane sing kuning kuwi mase. Endi sarungmu saiki? Perkara sarung gampang ning aja saiki, sesuk. Lho, sebabe. Sebabe aku mung sarungan tok. Lho. Lho, sarungan tok iki tegese piye? Sarungan tok iki tegese ora nganggo klambi, aja kleru tampa. Yen ngono, kowe iki sawijining wong kang wegik marang ilmu. Aku genti arep takon kowe, Gong. Olehmu nderek Ndara Janaka, olehmu suwita marang Madukara. Olehmu kulina sowan marang Saptwarga. Kuwi kowe nate sarta tau nampa piwulang apa dening para winasis kalebu penemban abiyasa. Aku ki malah ngelmu kok, Pak. Bagus. Ngelmu to? Kae ana ing tembang pocong. Ngelmu iku. Lah iya. Lakone kanthi laku. Lekase sangka kas. Tegese kas nyantosani. Setya butya pangekes ing Durhangkara. Gong sing diucapake gareng iki mau mulang ngelmu nganggo tembang pocong. Poconge aku wis kulina pendak esuk. Kaya apa ya iso pocong? Lho kepiye to? Aku ki tau lho, Gong, lomba pocong entuk angka 1. Ning pocongku cangkriman kok, Gong. Pamane piye? Engko tak bedhake. Bapak pocong ana asal sangka banyu wedi marang toya. Suarane apik kok mah barang. Wong sak jagat asih sami. Yen ana wong sak jagat padha gelo. Bedhane apa, Gong? Kowe nek ora kleru bedhane kurang luweh udah kaya kiwa tengene doh cendake. Aku ora ngerti iki, Kang. Gemblong ki. Kowe apa yang penemu bab iki? Aku genti nyangkrimi kok, tenan.
Aku yen perkara coponge Lho, pocong copong. lho. Cung, cung. Pocong copong. Aku ora iso muni pocong kok, Kang. Kaya ngono ki jenenge wis bisa. Andek pun aku kok ora krasa. Kuwi kulit modiar jenenge ora. Bapak pocong. Cengkoke diabang bayi. Cangkemmu madhep mendhuwur. Sabamu ing sendang klenting. Tak bethek sik. Ora arep muni Bapak Pocong, cangkemmu marep mendhuwur. Sabamu ing sendang pencokamu lambung kering. Ngono ta? Prateng wis mosi pocong mutah kuwaya kuwi klenting. Kowe bisa ora cara Jawa, bahasa Indonesia kowe bisa? Lho lah, kowe bisa apa? Rungokno, lho. Ayah pocong. Bener. Menghadap atas mulutmu. Kuwi lah pinter tenan. Lihe bocah iki. Main tepi sendang sungguh tampak di pinggang kiri. Lho, nadane mlorot kok nekat wae. Aku anggere jeneng wis ngerti wong bliro ora krasa kira mangkel. Sampai di rumah si pocong muka-muka. Wong nekat jan kepaung ya kowe kuwi ora. Tak takoni. Kowe suwita wiwit jaman Begawan Manu Manasa. Begawan Satrukem, Begawan Sakri, Begawan Parasara, Begawan Abiyasa Prabu Pandhu, Raden Janaka. Kuwi kowe bebatenmu apa, Gong? Nek kuwi bola-bali kaya sing dikandhake gareng mau, wujude ngelmu. Lho. Jero, Gong, beblas. Dhuwur, mingklik-mingklik. Jembar, Gong, nglangut tanpa tepi. Upamane ngelmu kasar apa ngelmu alus? Kasar ana alus ana. Ning sing tak gawa ki ngelmu sejengan. Ora kasar, ora alus. Upamane apa? Wujude rapal. Lho. Maknane hang tulang, hang lewer, hamak jepret. Apa kuwi yo? Cek, angel men. Hang tulang, hang lewer, hamak cepret. Ngelmu apa kuwi? Hang tulang ki walesan. Hang lewer kuwi kendor, hamak cepret kuwi pancing, ngono. Yen ngono kulino entuk iwak kowe. Upamane apa? Magal durung. Grameh durung. Wader durung. Bandeng durung. Lah entuk apa? Ora entuk wagal, ora entuk jambal, lah ku mancing kerep entuk srandal. Oleh mancing ki nyang ndi? Ora nyang segara, ora nyang kali ning nyang pawuan kok, Kang. Wah, gombal amane. Yen aku ki malah saiki sing tak esti 3 perkara kok, Reng. Duh, diku dia diku. Wong bagus kang dregang-dregang kaya pitang. Tumelung lengkung-lengkung kaya kluwung Petro. Sing tok udi apa dikudi wong kakah. 3 perkara. Gendong, gending, gendeng. Lho. Iki sawijining pralampita. Sajake gendong kowe ngudi marang pambegan. Dudu. Gending marang pengrawit, pamane kowe ngerbab iso, ngerbab ora kulino kok. Gender. Gender durung sinau. Ngendang. Ngendang tanganku angel kok. Megong tanggungane abot aku ora bisa. Lah kulinamu apa? Ngrayah sajen. Lho.
andek punawa gendeng iki pengayoman. Kowe ngayomi kulawarga? Ora. Tangga teparo? Ora. Waris adoh, waris cedhak? Ora. Lah kok gendeng iki tegese piye? Mula tak werdenani dhisik. Gendong, gendeng, gendeng. Kuwi aku bisa nyakup pirantine amung sawiji tur mung sepele. Ember dikurepe. Ya, piye ta? Ing atase gendong, gendeng, gendeng kok ember dikurepe iki piye? Ya iya. Gendong, gendeng, gendeng. Ember dikurepe kae tutuken dhuwure rak dung. Ngiringane ding sing pinggir deng dong deng deng mula ember dikurepke rak ngono. Truk bangetan lah ngurande isin. Ayo padha ngetokke derma baktiku marang Bendara ora ana alane yen kabeh mau nggone swita marang Ndara pawitane mung tekun, tegen, mugen lan tuwajuh. Lho, Kong, Reng, apa? Iki mau jenenge lagu Tuwajuh. Larase pelok, patete 6. Mengku surasa piwulang. Marang sapa kang duwe gegayuhan kudu tuwajuh marang apa sing didhep upamane. Marang mulanging guru kudu tuwajuh. Marang welinging wong tuwa kudu tuwajuh. Ngadepi srawung marang tangga teparo kudu tuwajuh. Luwih-luwih sesanggemaning kulawarga marang anak bojo kudu tuwajuh. Ora mung sifat priya, mengkono uga kang asipat wanita. Jane sadurunge kowe mulang ki bojoku ya wis tuwajuh nyang aku lho, Kang. Upamane aku wani
dikorus. Apa ki korus ki? Kae lho api-apian ki jenenge apa? Kongkrus kok korus. Aku wani ditandingke yen kasetyaning wong wedok sing ngungkuli bojoku kira-kira jagat ki ora genep loro. Tenan opo piye? Sangka pintere oleh kumulang muruk. Bojoku kuwi sawijining wong wadon kang setya marang kakung. Nyatane tau lho Kang, rong dina ora tak blanja. Aku tetep diolah-olahke sing enak. Lho. 3 dina ora diblanja, aku tetep diolah-olahke. 4 dina ora tak blanja, sepedaku didol. Kuwi jenenge wong wadon ganas nang sepeda iku yang ngono kuwi ya coba. Tekan nggon mulang anak aku kuwi ya gegolong tuwajuh. Mula anakku kuwi sawijining bocah sing luar biasa dari yang istimewa. Upamane lumrahe bocah diundang wong tuwa ki yen sing ngundang wong tuane lanang wangsulane piye? Ayo kula Pak, ngono ya kena to. Kula Rama ya kena. Ning yen anakku ora. Piye to? Le Bagong Putra apa seh ngono iki. Wong gemblung kepaung kaya ngono kok ngaku wong pinter to, Gong. Ya wis endah-endah kowe iki wong ora sastra, ora budaya. Wong ora tau mangan sekolahan sak jekmu. Mangan sekolahan ki ya klelegen ngono. Kowe iki biyen sekolah ki kelas pira? Kowe iki arep takon kawruh apa kok ndadak takon sekolah aku. Aku ki sawijining murid kang banget ditresnaning dening guruku. Tandane guruku apa-apa manah takon aku. Pamane piye? Aku ki tau dijawel Gong, Bagong, loro lan horo ana pira, Gong, ora takon to kuwi. Ora takon kuwi jenenge mbetheki. Salahe dhewe wong murid kok jak cangkriman, yo. Kuwi bab angka 1. Angka 2 aku ki sangka lehku pinter ning sekolahan guruku mah pisah. Pinter apa? Kowe takon apa? Nyanyi, aku ya pinter. Bagus. Pamane apa? Oh adikku, kekasihku, aja pijar dolan wae, mengko nangis karo aku. Apane? Kaya ngono kok menyanyi kaya ngono ki jenenge menyunyang, lho. Ngapalan kwalik kok ditekati wae mengko dolan karo aku kaya ngono. Kae neh iki aku iso. Aku punya kawan Amrin, namanya Amrin membolos sama Bu Guru. Wong gemblung kok kebacot. Amrin membolos kata Bu Guru kok sama Bu Guru iki kepiye? Bagong iki wong juweh nreweteh kok coba. Ora tak takoni. Gurumu tresna marang kowe iki tandane apa? Coba liyane kelas 1 iki pira? Suwene Ya setahun to. ning aku ana kelas 1 iki nganti 3 tahun kandhane. Kuwi jenenge ora ditresnani, kaya ngono ki jenenge kowe iki nunggak ngono. Anane ra pindah-pindah amarga kepinteranmu ana kelas 1 dirung bisa nyukupi kanggo pindah ning kelas 2 ngono. Kaya ngono ki jenenge bodho to? Bodho. Kowe ya sastra ya budaya pinter nembang iki tembangmu apa? Aku ki tembang ning mesti surasane dongeng kok. Tenan apa piye? Larase Slendro Pantai Sanga. Rungokno. Lho ngono. Lho. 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 Wah, kene iki nek teliti men ya. 1/8 nadae kon baleni ya wene ngono. Lah, cekel lah. Leto. Lho, apa iki? Kowe kan nembang apa? Andi-andi lumut ya lho. Oh, bocah ki rungokno. Leto Sing trenyuh ngono lho. ande lumut. Lho, rak trenyuh to? Leto. Pedotamu sing kliru. Lah sing bener piye, Pang?
Lah wong kena wis diwenehi tuladha mau kok. Angger-angger mesti turah sak wanda iki piye kowe? Coba. Pisan Kas. Angger sing tak anggap gandil pekaan dhewe lambemu ki. Letolehep. Nah, ngono. Ande lumut up. Tumuruna angger sedhela wae. Anarara naik ngunggah-unggahi. Anarara ngunggah-unggahi. Aku dadi karo Mbak Yumu sakyahene iki perkara aku nyekel peranan dadi ande-ande lumut. Tembangnya aku apa kabeh kepiye to? Anarara. Lho iki. Anarara munggah-unggahi. Gus. Sangunira karo lemari. Oleh nggawa piye to, Gong? Wong gemblung. Lemari kok gawa munggah-unggahi ya, Rok? Mapiyang aku dereng kersa. Biyuh sastra ngendi kuwi? Kula dereng purun, dereng kersa. Kula dereng purun. Lah ngono. Nadyan ayu sisane sing bakul kacang. Ayo. Wong gemblung kok kebacut to. Kaya ngono kok ngakune pinter nembang. Oh, pancen pisan Bagong ya, tetep Bagong ngono. Wong akeh tembang sing surasane mengku pitutur. Sing cakepane mengku surasa luhur malah ora dikulinakake. Bareng sing sajake tembang wis becik runtut malah dikelerok-kelerokake. Reng, apa? Kowe iki iso nembang? Aku nembang ya bisa, nembung ya kulina dadi. Apa tembangmu? Dandang gula rungokno. Ora mung cengkoke, sing perlu kudu gatekake bab surasane. Lho. Nyanyi. Lho. Yoganira kang para prajurit lamun bisa Semarangan sira anulat dodok ing nguni caritane wah nganti dileweran keringetku. Tenyo to. Melu megen napas kowe iki ora-ora karo ngampet lara. Andalira sang Prabu kekuatan dalam sosok bau hing Maespati ran patesu wonto lelabuhanipun kang ginelong triprakara guna kaya purune kang den hantepi. Lha iki perlu. Ya. Wah. Nanti kaya sapi weruh reyok, ora. Nuhoni trahu tama. Iki mau gagrak Semarangan mengku surasa piwulang luhur tumraping para prawira lan para tamtama nggone tresna marang negara
sumawana bangsane. Aku ya iso reng. Bagus. Tembang ngopo? Dandang gula ning Macapat, ngono. Ngono. Kawruh ana wong priya sayekti lamun harsa angupaya garwa. Den pertitis pamili pisan weruh wong ayu kaping pindho milik wong sugih kaping tri kawibawan kaping papatipun neng sambang sarawungan bisa uga ginilut ing tembung manis marmane den waspada iki mau carane wong arep milih calon garwa. Kowe iso, Gong? Aku iso, dandang gula ya kok. Lho. Gula kondok cengelnya kewalik alis bundel dadanira belang mergungkong bodong udele. Gong? Yen tok teruske ora urung aku sing tansah usah asik nalarku. Ayo, Kang Gareng, Bagong, padha nyedhaki Rama. Aja nganti mrucut sangka ngembanan, luput sangka kudangan.
Raden Prayitna Semuresi kuambalik titik Yoni Gandayana Titi Sonya kakak ngarang kapat mangsa candala ana tah ya sumunaring antariksa yayah Habra Markata katempuing samirana mangitan mangilen dawah ing pratala dados ganta miwah sipating manungsa lah punika sang jiwa minulya mulu tumbuning Pandhawa ing ngawasta Kyai Semar Nayantaka Badranaya Dudha Manang Munung wong boga sampir jejangkan asmara santaya sang Durudyah Punta dat kogel esmu kagel sajroning penggalih denya ngilari para putra tumenga sepa tumungkul sepi ngiwonengen katon suwung mila teka mangkono lamun tinandra pambekane Kyai Lurah Semar kang wis cinitra ing Sekar Yudakenaka. Wau to sang Badra Naya wis misuwur wasta wong boga sampir iya duda menang munung jenggenes mara santa hapan niku pamonging satriya agung aneng ngarsa sung tuladha atut wuri handayani Berkekek sadulita hemel tuli nala kareng Petruk Bagong sawine padha rame kaya pasar temawon bareng wong tuwa teka pet klampet kaya disumpet umpetan ora karuan ing ngendi papan dununge tuli kowe padha mrene atole aku ora pangling lan ora lali karmamu saben kowe tak tembangake kagok ketanon kowe mesti padha mrene tanpa ndak undang Duh yana anembang ngosayuk karya hulung
witu mangsa ruwang babu duh yana sayektine wit saking bodho kawula nala gareng Petruk Bagong kowe mrene salah siji Dole ya mo aku tak sowan rono nanging aku nyuwun pethuken reh ning sawetara ora ketemu kaya ngapa ngrasake jineman mijil mari kangen ya Dole aku ora kabotan. Bareng krungu tetembangan jineman mari kangen lah kok jebul njuket mleter kuwi kowe ketarik uramane apa cakepane ora ngono mo aku yang jeneng krungu lelagon jineman mari kangen kuwi sing tak lam-lami mung senggakan pungkasan ndrang tak njaluk slendang sak jarike ndrang tak njaluk sego sak lawuhe ndrang tak njaluk wedang sak bakule bocah iki genjlong kepacut kowe rene kok ora nganti sedulurmu si Petruk lagi apa kuli wong seduluran karo Petruk ki tak upamakake kaya nglumpukake bola pecah yen pisah kepengin kumpul ngetokake guna sarta dayane ning yen kumpul kerep benthik apa memper to Petruk kuwi ngatasé duwe sedulur aku ki tinemu tuwa sarwa ngalah parandine dening si Petruk ya mung tansah diakali wis tau ana kedadean lho mo aku antaraning Petruk kuwi lunga jagong nggon wong kang lagi kepaten padu perkara gereh sangka ramene sing padu sing mati nganti nglilir lho mau kepiye to Lah banjur pungkasan kowe pisah karo Petruk kuwi perkarane apa? Mung sepele. Ngarepe malem bakda aku lunga menyang pasar.
Petuk Petruk aku ditakoni Kang Gareng kowe kok nyang pasar ngetipleng ning perlu apa? Ora ning nalika kuwi aku ditangisi dening mantumu kepengin klambi sing apik. Lah kok Petruk ki mangsuli ngerti Kang yen pancen Mbak Yu kepengin klambi sing anyar, lho aku kuwi duwe klambi bakale bruklak mung sak klambi. Ngono. Ah terus? Ayo wis, bareng ngono hargane pira, Truk? Hargane 4.000. Ayo wis kan rene. Tak tukune klambine sing sak klambi mau, tenan. Saknalika Petruk njaluk dhuwit aku 4.000. Jarine duwe bakal brokak sak klambi. Bareng teko, lah kok mung sak kilan pesagi. Ambisine leh ku takon yo nganti sak cetane piye to Truk ngatasé kowe kandha. Jare duwe bakal broklak sak klambi dik mung sak kilan pesagi iki piye? Lah kok aku iki digeret diukur kantong aku iki. Jembare padha karo bakal broklak duweke Petruk sing dikarepe sak klambi iki kena dienggo sak klambi. Apa kaya ngono ki menungso ora kepengin dilabrak? Wong urip selawase kejaba mung gerjegan sing sepele-sepele kok ora eneng-eneh. Tuli. Mo, Petruk timbalana dukanana mo. Mengkon aku. Petruk. Ini ngapa? Wirine ya, Tuli. Lho, rono ya rono ning yahene iki kok jebul nggambrek temen gancaning Kang Sekar Gadung Banyumasan. Mamanise Lumo iki dandang gula gagrak Tirta Kencana kang kulasa lampet. Gula salempit kuwi yen kaya cara kene gula setangkep mo. Nganggo lawuh buntelan mendoang. Kuwi karmaku dhek isih cilik, Tuli. Gethuk goreng nyamikane Gethuk goreng nyamikane yen wewengkon kono sing kondang gethuk goreng iki Sokaraja mo. teh kental kopi bubuk Biyo teh kental tanpa gula patitane jengkol. sekapulen kinepat hilir. Wah, sangka lehku ngrasake apalan ngulu idu nganti meh kolu kala menjingku Tuli. Lalape tegodhogan. Wah, jela-jela metu ki engko. Iwak grameh. Biyo grameh barang. Mangut. Do samar tak ngengei mo. Maring kana maratua bekamene kulawarga tambah maning. Awas dipun tampeni Sekar Gadung gagrak Tirta Kencana Slendro Manyura. Sumangga pesta raja
Celeng sih, celeng. Celeng maring kana, ngulon bae si celeng. Sekare gadung isih maya-maya. Monggo lajeng Marama inyong melu sapa Rama. ya gampang Rika milih bae sih melu sapa. Inyong milih Pak Dalange bae sih. Pak Dalange milih keliru, Pak Dalange anake wis akeh milih sing gender bae sih. Marama dongkel kilang dene ngebung iku salah Rika dewek. Duwe ket dak duwe sarung, duwe kreket dak wani sarung. Marama wis ajeke wong lanang gedhe goroe. Urung mesti. Gedhe sing nyuwara ki mantumu lho mo, iki bojoku. Ning ora sida amarga biyen aku umur 40 dheke urung lahir. Swara kok le seru, serem, seret. Lho iki. Mangadik maning. Marama. Ana apa sih? Inyong mati bae Rama. Lho, aja. Rika mati nyong nglalu. Aja nglalu, aja mati. Uripmu ki ukurane bebauku kanan kiri, Nduk. Yen kowe ora ngandel, kalau sawangen petel aku kae jukuken. Dadaku bedalen jukuken, jantungku paronen, aku trimo nganggo jantung paron. Terus nongger imbli. Dudandu. Lho, bagus.
memasuki klimaks. Monggo, Mbak. Sekar gadung banyu masak. Iki mau gending apa gagrak ngendi? Matet pira larase apa, Duli? Kuwi wong tuwa kok lalen. Bawa dandang gula gagrak Banyumasan ditibakake gending Sekar Gadung gagrak Banyumasan larase slendro patete manyura. Mo, cetha ta? Kowe gawe leganing atiku aku ya wis bungah. Mung. Bola bali kowe tak kandhani mesti gawe ganjiling pitung. Kowe kudu eling krasa lan ngerti yen ta nala gareng kuwi sedulurmu kang tinemu tuwa. Duwe wewenang sarta kewajiban sumulih kewajibaning bapa iya iku Sudarma, aku bapakmu. Nang apa dole sababe saben kowe kumpul mesti congkrah miturut kandhane nala gareng. Uripmu amung tansah nengenake akal ukil, duwe pokal kang tanti nemuing akal. Gareng Pradlawi ta, Mo? Apa bener? Gareng butuh nukokake klambi bojone kowe tawa bakal sak klambi regane 4.000. Bareng duwite wis tok tampani sing tok gawa lan tok wenehake gareng mung bakal sak klambi sing tegese ukuran kantongan klambi, ya ora? Oh, ngono ta? Wis lumrah kok, Mo. Sajake wis lumrah. Manungsa kuwi kulina petan ala lan cacating liyan, nanging yen kuciwa lan cacate dhewe sok ora padha kepareng mulat sarira. Sok lho, ora kabeh. Amarga kala mangsane ya isih ana sing kepareng lan ya akeh sing kepareng mulat sarira. Mung nala gareng sing ora mulat sarira. Coba saiki yen Kang Gareng iki krasa lan eling. Durung suwe lho, Mo, udakara 7 dina sprene. Aku kuwi kloyong-kloyong pedhok Kang Gareng. Ana ngarep pasar aku ditakoni, "Truk, dengaren kowe wanci mengkene kok dolan ijen tanpa kanca." Aku ya kandha pares, ngene Kang. Adimu le nyambut gawe sekolehan. Marga mbok menawa kowe krungu to yen adimu saiki nyambut gawe dadi bakul. Bakul kobis, ya kobise dhewe. Bakul klambi, klambine dhewe. Bakul beras sing ditawake ya berase dhewe. Sambene akeh ana kala mangsane bakul ndok ya ndok. Bocah kok mesti clemongan. Entuk bathi sithik rong itik. Apa sing dipengini bakal dituku. Duit digawakake aku 6.000 cacahe. Bareng aku kepethuk Kang Gareng ditakoni, "Truk, kowe arep tuku apa?" "Ya, Kang. Aku ki dikon-kon adimu kon koke tempat tidur sing nomor 2. Ukuran cukup dienggo turu aku lan anakku." Aku mau dikawani dip 6.000 apa cukup. Nah, Kang Gareng mangsulane umume rega pasar ki 8.000. Truk, ewadine duit mung 6.000 ya wis kene tak tampanane. Enten ana sedela mengko tak gawake tempat tidur nomor 2 sing regane
cocok karo cacahing dhuwitmu. Sanalika Kang Gareng tak wenehi dhuwit bali. Mulih bareng saka ngomah tak enteni nang ngarep pasar teka nggawa kloso dilempit. Aku takon, "Kang, endi tempat tidure?" Kang Gareng ora mangsuli, plasane digelar tengah kloso eneng tulisane angka 2. Lah aku ngenahke to. Tempat tidure endi, Kang? Lah iki apa? Lah iki kloso ngono. Aku yo ngono to. Lah kloso iki nggo apa? Nggo tempat tidur. Lho lah iya wis bener to. Lho, piye to? Sing tak jaluk iki tempat tidur nomor 2. Lah kok aku malah dilarak. Iki sawangen. Kloso iki nggo ngopo? Nggo turu. Ha iki angka pira? Angka 2. Ya wis, lah lek aku kleru ana ngendi? Ora, kaya ngono ku merakal jenenge Gareng kuwi coba. Kowe goblok Gareng bodoh. Ora, aku ora bodoh. Cekae yen kowe ngarani kloso iki dudu tempat tidur, luputmu dhewe. Ing atase Petruk iki mesti ngerti kahanan kowe ngomah sebab apa kok ngandel. Lho, nek wong kapusan nek malah ragat aku kuwi coba. Ora saiki tak takoni kowe wis tau nyanggon gurung. Lah ya wis ngono. Ping pira? Bola-bali. Omahku iki jembare pirang jangkah? 8 jangkah pesagi. Sing omah apa? Kursi pring 2, sing siji kas tinggine sing siji bobrok. Ora. Kowe tau nginep ora? Kulino. Turono ngendi? Nglintak kasure koklok ambune tendhek. Lho. Lah sebab apa ing atase kowe ngerti kaya ngono pamane tempat tidur kok gelem? Sing luput aku apa kowe? Ha sing luput ya kowe ku ya sakung apa yo. Wis ta, ora perlu madu balung tanpa isi. Adimu Bagong nyang ndi, Duli? Gong. Rene. Iki agek apa? Ege wongkang-wongkang. Lho. Lah nek nggon letel kok ongkang-ongkang apa? Ongkang-ongkang mangkok dawet kok, Kang. Lho. Mangkok iki sepira gedene? Sing ongkang-ongkang lambeku. Menungso ora tata kaya rene. Aku rono gelem ning yo kuwi, Kang. Aku kepengin arep mlaku karo sluku bathak.
Bambang apa, Gong? Iki mau sak temene cakepane umure wis pirang-pirang puluh taun. Sluku bathok ning dikreasi uramane samba larase pelok campur bawur. Coba kaya apa? Tak macane. Duwe kagungan kaya ngono kok mengarep dimplep dhewe. Perlune nek aku bisa maca kuwi rak ya ora urung tak tularke nyang kanca kadang mitra tangga separo luwih nyang para sutresna budaya ngono kok. Ya lho. Iki kertase tambahan ya Kang. Iki ya olehku nulis-nulis dhewe, olehku nglempit-nglempit dhewe, olehku nyekake dhewe. Biu. Wo, kaya wong mat ngene. Ngene Kang. Aku ki yen perkara larasan wae takono lho Kang. Mumpuni aku ya. Aku ora mung gamelan Jawa. Dikae musik barangke aku apal kok Kang. Do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do. Wi jenenge mung diwolak-walik. Mung ngene ya Kang bedane not dunya sing umum kuwi ana sing mung separo swara upamane do kuwi dicorek tengah unine di, re corek tengah unine ri, diri. Yen Jawa lu roti namapat roti ma corek tengah unine ma pat corek tengah unine pat ma pat. Kuwi ora umum, pancen ora umum wong kuwi kadang aku dhewe kok. Buyuh lho. Sluku bathoke elo. Sirama menyang kutha leulahe payung mutha. Pak cantik loloba wong mati ora opa yen opa medeni bocah yen urip golek duit. Kowe ngerti Gong tegese? Ora. Aku dhewe ya ora kok. Mung ana ing panalitiku sing urung gamblang lan urung cetha. Lumrahe sluku-sluku bathok ki wong slonjor. Bathoke ela-elo kuwi bathok bolu. Slonjor weruh bathok ngono ta. Sirama menyang kutha le-olehe payung mutha Pak Jentit. Lho iki apa? Pak Jentit iki lho. Wong nyatane aku ki ya ora nganggit mung kari nemu tetilarane para kang mus padha munggah ing tepet suci ewadene saka olehku tresna lan budaya mbok menawa ya sabab tingkah lan pakarti kang mengkene mau bisa njalari wuwing kemajuan ing atase kagunan kita bangsa Indonesia. Rak ngono Gong? Iya. Lah banjur kowe kok rada randat mau nyang ndi? Ora tak takoni. Kowe irung tak kojahi kok Kang. Lah ya kojahono. Aku iki jane nderek Ndoro Arjuna nyang tengahing alas Ndrayapura ki rak mung gembledhek perkara ora dipenggali apa-apane. Lho. Lah pancen topo kon menggali apa? Mula aku ki duwe regen ngene ya Kang. Kowe ora ana lane yen wong ki ora tinggal ikhtiar lan budidaya. Carane ngene. Aku ki nawakake bauku nyang kampung lan nyang desa-desa. Mbok menawa ning wong sing gelem nulung lakonku. Pendak desa tak leboni sinten betah bau kula sagah nglayani. Lah kok jebul aku iki diundang wong mang mriki Mas Bagong. Nak sampean butuh gawean kula caosi damelan. Sedina bayare 300. Lho. Lah mbok yo ndang dilakoni, mbok yo saut wong liya ngono. Oh sik ta. Kowe iki takono gaweane iki apa? Ora ngono ta. Lah gaweane iki apa? Bareng tak terangke jare gaweane iki ngereki manuk.
Oh lho, lah kok ngereki manuk ora gampang ngono. Apa manuke iki genep 20? Ora kok ngereki manuk dikerek dijunke iki ora. Sing dikarepe ngereki manuk kuwi yen ana manuk mencok aku kon ngereki kaya jago ngereki babon kae. Mula kanggo tombo wirang Kang, aku paring ana uler kambang pelok 6 ya Kang. Iya, ora kaboten. Tambah kanggong. Tuh, selembar wae Mas. Lho, acek. Suka mari suka mangun sukaning ati ayo padha netepi wajib kejaba sawandaramu mangkat wae marang Patgalan olah lemah nyangking pacul disah dhisik aja nganti pacule gowang